Burung no ampun, cuma nengok kok. Yang lapar,
Вот зерно перегаду. Orang terima siro dadi ratu Parisen. Parisen yang pancen siro pantes dan dinarendro mesti ini siro jadi dikasetin Parisen. Ayo Parisen, ayo kene tanding yuto lawan Nixon Parisen. Topo selawet tahun siro ora bakal menang lawan Dursa Sono. Thank you.
saluku juga nutupi anu wosongu menikahkan kan poncong griyo ciptan rompuhu ngangesti kredahlah tempat jaring laku dan nyematek naring dereng negari ngasti ngopuro alah ring kono telau kita tak cepet jol saking ekonomi bereng awang-awang kewujud buta batang loko perat taning kalau tak soko griwo griwo ngedio perwekti beniro teteki Thank you.
bukti apa rono gotak soko dene rumpula soro marang ketapaning tiyang mari peksit dupin nulak praptaning Raden Arjuna Abadan Kumara melesat ing ngawiyat kumacar sananing
Dewata Anyu Jendi Brasto Samubaran Ikan Regen Mangkono Wata Ingnalin Tatang Tindak Akin Bukul Kelawan Gajan Adenasar Lan Abdi Yowui Brasto Wibul Joto Wilaku Kang Sinebut Hasto Broto Rewus nyana pinggi uling luhur kawruh wahyu kaprat menenggih pinggulang Hasto Broto sukmanekan kuar joros analiko ical sakit padul